Wangsalan serempek 6 pelok. Deden deden ring ring nong ring nong. Yo Mas Garwa noto noto agung ing pancala sari ratri kudu eleng lan waspada rama rama traheng noto garwa risang danan jaya mane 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 man den prayetno sabarang hayo semrono rama rama jarwo nendro lale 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 la jarwo nendro jarwo nendro narendro yakso ngalengko rukun trasno ganes ganes wicarane ya Mas rukun trasno dadi srana junjung bangsa maneman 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 yondo sembah kalbu yen lumintu dadi laku ganes ganes manggi hayu ayam tantram kang tinamu semangat juang untuk merampungkan tugas program doktor yaitu tulisan disertasi.